Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soro Munyugi, guys yo. Kali ini anu jeni kan Mbak Ika marene. Dah. Vino wi ape di prank dikongkon cipok sertifikat bapa ngono ning lese Mbak Ika. Lah iki dikongkon ganti sik. Iki bakalan prank munyu. Nek apa jeni ya mati kayak kado Mbak Ika. Terus nek niki dikongkon Rono ning omahe Mbak Ika. Dengan tema jipuk kertu mbopo ngono sertifikat ngono wis iki bakalan tak kokon salin sik munyu ben nganggo klambi apik wis kita berangkat ning ngene kamar wis ning kamare munyu ya Allah klambiku angel nek omongan wis let's go wis saya ndang ganti klambi salin iki mang kokon apa Mbak mang kanggo surat kuwi lho pembayaran surat pembayaran ning ngene Mbak Ike gage bayaran. Ki mesen tak vlog mumpung ngambek Mbak Ike ngono lho kok e. Gage. Sedegake to, rasa kelembek-kelembek. Ki mono iki cepet mumpung Mbak Ike gelem di syuting. Kok nek gak gelem di syuting kowe malah gak entuk konten iki konten 6. Dhisik yo. Gak usah kok iso. Langsung ae kelambenan. Lho wis endi iki sono. Wis dikasih. Tak dosan. Apa? Kiki sih ada di monyo kiki di WA. Aku di WA Mbak Ike di kongkon. Di kongkon apa? Jipuk kartu pembayaran nih gini Mbak Ike. Saya aku tak balik karo balik si WA Mbak Ike ya guys. Dah ngomong weh. Oke, kayak gini. Nah, semua bukaan ini di mas apa? Aku lah. Neng di jenis pembukaan. Ini kayaknya ngarep oma. Kak, terus aku mau nih. Kiki guys ya ada di monyo kiki apa sih ya? Dikongkon jipuk kartu kuwi Mbak Ike WA aku mesisan aku pembukaan ngono. Mbak Ike Mbak Ani cek WA na Mbak Ike guys. Walah, kar wah cek ngan. Sumu iki. Wes karo ngenteni di WA Mbak Ike nah ya. Sik guys ya dadi monyo iki les ngene Mbak Ike iki apa jenenge? Wis berapa tahun? Kari. Wis pirang tahun, Mbak? Tahun. Wes 2 tahun ning ngene Mbak Ike. Dadi kowe wis sapa ning ngene? Les ngene Mbak Ike. Bisa matematika, bisa membaca. Terus? Wes. Dadi ning les ning ngene Mbak Ike iki jos guys. Dadi nek meh les ning ngene Mbak Ike. Apa jenenge? NEC Nurjana Education Center. Ning IG-ne enak. Mbak siapa nganu, Mbak? Apa jenenge kuwi? Nampan dekek ning omahku. Nampan. Heeh. Nampan. Iya. Nampan. Apa ku nang? Apa mae ku mau dikongkon dhewe mae aku. Oh. Dhewe ana nambek Mbak Ike. Nampan iki dhewe mae aku. Wes to. Iso sabar ora iso. Lah nek Mbak Ike urung ngomong urung dadi Dik ngumpul ya. Duh. Maksudnya kayak anyar kok. Ijek di print ngono lho. Oh, di print bering kok. Anggek roh aku. Guys. Lah kowe kartu nang bayar les di. Dudono. Kar. Dudono kartu nang bayar les. Kak rohnya aku kok. Kak ning ini kok. Golek iya gage dudono pemirsa. Dadi ngono nek les iki nek Mbak Ike. Nek bayar nganggo iki ngono gege golek nang ning kono kamar sitoke ho iya kok malah gak gege yo jere wes guys iki ngenteni monyo sik yo monyo ben jipuk kartu sik wes purung ayo yo bisa, kue kena gelek buat tasem les neng di ibu ba kau nih mas Mbak Mbak kartu lesen di Mbak neng dua TV nyo ya lo guys jadi kilo nih kene jadi nek gini Mbak Ike kim bayarnya kan nek privat pira mbak regane privat seratus berapa pokoknya harganya bersahabat harga
ada harga, ada kualitas, pokoknya ngono. Pokok sing les ning jene Mbak Ike jos sekali. Wes, guys, tunggu di kandani. Enek Mbak Ike wes WA. Let's go. Okay, let's go. Wes sama Mbak Ike. Ini Mbak Ike sing ngece. Ayo. Ayo ini deh. Nah, kamu lah ya, aku tak jumpa sedang. Kita sumet kendaraan, Bang. Sumet rabu. Ini. Sumet kene ayo. Kene kok kena angin. Ora. Jadi aku sisi enggak mau. Kiki sama Tilin saya. Di sini Mbak Ika ya. Kek masuk ini. Kopong semua. Kaya saya lahiran sini. Karena gak usah. Ih, orang siji kuwi. Siji. Iki ndek mosok koreke mbok sekrene gak. Sijine mati kok. Wis sijine mati. Happy birthday to you. Emosi terus.
Baik kok didulang ya. Baik kok didulang. Cukup. Ya wes nang foto. Ya foto. Terus ya. Wes nang foto. Ke channel-e. Mau yo main. Dibaca Bali. Video guys tadi ne. Apa dikasih surprise Mbak Ike. Terima kasih. Terima kasih Mbak Ike, semoga rezekinya lancar ya. Dapat. Mbak, doakan Monyo. Ayo. Oke, doakan semoga Vino aja ya. Ya. Vino. Sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Tercapai semua yang kita amin. Amin. Tambah pinter. Amin. Keluarga. Amin. Jumlah karo wong tuwa ya. Nek buat tak warlok wen gue. Ya, sukses selalu pokoknya ke depannya. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah ditutup. Bisa kan hari ini dikasih surprise Mbak Ike. Mau bu aku apa cek apa mati juga oleh guys diulangi pokoknya diulangi ini sama lah di mana pokoknya kok menengahin di kamar kok sih kalau orang lo guys tak biduk ya pon jipuk kartu pembayaran deh lese Mbak Ike jangan lupa di subscribe lonceng dan komentar subscribe selalu di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan kuasa skip ben aku sebayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ya wes kula dadah.